Yo Yatmi. Nah. Oh. Wah. Wah. Haglak limpamu. Duh. Nyawang biasa cilik muarem ngono. Pak. Dolet-dolet Tang. Kiblangkin Masa terus ke. Aduh, piyayi kono kendangane kaya ngono lho. Gek ning kono ki njut sok arep nggo apa ngono. Ya wong jenenge wong melu memetri budaya kok. Ya. Kuwi ya. Wah matur nuwun Bukit Si wis ngendang wis nyuwanten. Ya mung karek wedange le umup kapan? Ya wis sangono kok. Ki nek cara wong digawene njut karek nang mburi terus mbuka amplop wong jagong kuwi. Sesuk nggo nyangoni dalange. Ning nek biayi modern langsung ATM ditransfer. Wah, wong jaman canggih. Iki uga minangkani pamundhute kadang yang diaturake kanca-kanca ing Stinggil. Saking Pak Joko Leak ya engko diaturi. Wis diaturake iki mau. Pisan wae engkas sing saka Wonogiri. Mbak Wartiem. Warti Ningsih. Alah, bareng dadi sinden kondang terus dadi Warti Ningsih. Biyen cilikane umbelen Wartiem kok. Warti. Dalem, Mbak. Nggih. Wah, laris nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih, sok teng Suwita teng kraton kula derekke Gusti Benawa. Ampun apa dereng? Dereng siyos kala mben ngaturi ning mboten saged. Oh, nggih. Ndhawuhi mboten saged. Ha, nggih. Sok karo ratu, putra ratu kok. Tanggih. Ngaturi. Nggih. Pun sakniki njenengan naturke Gustine. Panjenengan kondange Kijing Miring. Nggih. Miring, Mas. Dadekke kualat. Nun. Ora masalah. Gustine remenane miring kok. Ayo. Mangga Bu, tetos. Ayo mas, kijing miring.
Gustine jak miring. Cocok. Kijing miring ngambil belut sisil peting ayo lek Ayo Duk. Alah Gus. sawerane mas ngalor beling ngidul saiki awar sesuk ora kumpul miring mas paling penak kijing miring to mas kijing miring ngalor beling ngolot tewas dandan mung trimo nonton lah mesake to mas lah kok mung trimo nonton Au. ayame kuning-kuning ayame yen lagi nyanding Rudu mawur ngawur wur-wuran kumelar ngepeki suraeku oh
kang ujiwat garwanipun kakang yen wis dadi bojo iba kaya ngapa iba kaya ngapa senenge ngatiku Sri Kandi Rara apa kang si nadya apa mampu dota rokmi tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa olah neng madyan neng solo teman gonceng agendong neng paku lingkar menapa to mirah ingsun prihatin waspogong mijil tuku dahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti gelong rinu sak sekarnya ngong sumawur gambir melati nyun pangapunten ingkang agung Gusti wandamu cenanangan ngopo Apa aku salah? Kaya dek kowe gandrung karo Mbak Yu mbiyen ya ngono kuwi ta. Lah mata buta. mata buta dengkulmu mlocot kuwi ya arep abdi kinasih ning ya ora caket-caket ngono patengganing Kang Sinuwun piye piye togok tak lali-lali kaya ngalelok tak gagas tansah ngranui piye Wara Sri Kandi kok pripun wiwit pucuking rambut nganti jempoling suku wong wadon kok ora ana cacate babar pisan biu-biu pekulitane kuning nemu giring wonge grapyak semanak rada manis polatane wah nek mlaku telalang wah wana awak disawang saka ngiringan ya patut saka ngarep ya becik piye kok ya ora ana cacate ya Gok memang padune wong agek seneng niku
Ki nek pun dadi bojone nggih pun biasa. Sayang kena wis duwe anak loro telu. Yang emper petuk kuwi, yang pawon petuk kuwi. Nyat bojo kok ora entuk petuk. Anggak gek seneng nek udan greceh mara. Ora guneman karo dapurmu bilung. Tokok, Nun. Yen manut kowe, tolongane kowe wong blater sing jembar. Pasabamu jembar. Nggih, pripun? Ukurane wong wadon kuwi nek wis kaya Wara Srikandhi kuwi kurang apa, Gok? Nggih sarwa-sarwi niku nek Dewi Wara Srikandhi niku nggih pancen sae. Pancen manis, pancen ayu. Ning kula nuwun sewu. Wong pados garwa prameswari niku kudu ditimbang bobot bibit babat. Mboten mung merga niku tok lan mboten mung merga ayuning rupa niku mboten ning kudu diteliti sakabehane. Awit dadi garwa prameswari niku sinungga-sungga para kawula sinunggi-sunggi para nerpati ngoten njajari lenggah paduka sinuwun wonten negaring Paranggubarja. Nek saka pangrasaku nggonku tansah kepi-kepi gandrung-gandrung kapirangu karo Wara Srikandhi iki wis bener, Gok, ora luput. Nggih pancen sipating kakung niku nggih diwenehi kanugrahan seneng kali wong wedok. Ning mbok nggih empun. Nek pancen dina niki dereng entuk wangsulan saking Pancala mbok nggih empun. Lho, empun piye? Nggih pun ndang kundur mawon. Pun mantuk mawon ndet golek wong wedok sanes. Kula gadah. Ning nggih niku mung murah-murahan. 30 sak kelasane. Keprowatu ndasmu. Apa mbok anggap ingkang sinun iki sak udon sak urupan karo dapurmu kuwi? Alah, wong lanang iki nganti parane. Kowe meneng ombi lho. Togok lho. Aku wis patemboyo jroning uripku. Nek murung garwa Wara Srikandhi tak entengake patiku. Lah nek niku jenenge pun nekat. Nggih nek Dewi Srikandhi gelem, nek upamane mungke wangsulane mara-mara njut nolak ngaten. Aku wis patemboyo. Niku tenan, wis. Aku nek seneng karo wong kudu klakon. Yen ora klakon kudu daup karo Bantala. Kaya klebu wong nekat sampean. Nggih nek pancen sampean wani seneng ampun wedi-wedi nek wedi ampun wani-wani. Nek pancen wani tatak tanggon tur dasare antep tekate tresna tenan dateng Srikandhi nggih mun kula nderek. Krek lampet brungkat kimpul gajah lar singa barong. Yen dina iku ora cetha ucape wong Pancala. Kon jagang sing jero kon beteng sing kandel. Tak dodose Pancala, Gok. Nyanglunging kadung malengkung.
Ya. Ya, welu kacali. Wah, Indian. Oh. Paman apa warta ning dalan akeh wong mati keneng apa mati den kan nioyo suduk cocok terus sing kikir sukmanya hilang raganya terus ngalinting. Sopo iki? Setyaki kowe sopo? Takon marang aku Rekyana Patih Jaya Sudarga. Jaya Sudarga patihe sapa? Prabu Jungkung Darma Mardya. Patihe Jungkung Mardya. Jom mlebu laladan Pancala kowe bali yo. Wah. Gelem bali mboyong Dewi Ora Srikandi. Srikandi ora ana sing ana Setyaki. Ayo kencengno tali bandangmu. Kopat kapitaka ya buntutira tapangin kejero anuk branjangan. Bondo tanganmu krincung sikula kepruki ndasmu. Maju sejangkah no patih tak nggo bengkat sirahmu.
Edian. Ediane. Pasti ya. Yo, iki sing jenenge Sencaki Mondratmaja. Setyaki, kowe sapa? Carang Panikas Rikma. Panikas tukang ngetok rikma rambut. Tegese aku tukang cukur. Ngerti? Ora minggat ilang nyamamu. Hoi, wah. Oh, Edian. Oh, Edian. Hoi, wah. Aduh yuk. Hadi ya. Anu ya. Hot. What? Iki apa iki? Kopo? Ora saku ngaku kowe apa? Kula perculik bojo iki. Pancala Sabrang. Kula perculik parang ora cetha omongane. Waduh. Rayoli binatang sumuk nyanyi dam terblok wandane. Iblis lalat. Jarak perkara karo bulat yo. Jaluk ora dawa umurmu parat. Menungso ora tatap dolat ora. Jarak wae ayo. Ayo sapa sing ora trima? Iki wonge.
Tandya bala Pandhawa mbiya gemulung mangung sring tata Kurawa kok gedhek-gedhek waduh wah kula nyuwun biyantu Mbah orang tekes wah panjenengan sinten Mbah engkau Begawan Ngahono ya kaya ngene kuwi ngono kudune sing mlaku sempoyongan ki ra aku dek malah kowe waduh kula dipun ajar kalian Baladewa Penemban ora pati nduga menawa mangkat isih surup lemu dandan disi kok mara-mara ketleyek mundur kaya ngapa dapure Baladewa innalillahi wa inna ilaihi raji'un Mbah ngatos-atos ngrasa diweling gedhe tuwek diweling wong nek perang ki kaya wong tuwa ngene iki wah aku nek gelem temandang kalah karo cah nom-nom kuwi isin aku angkang diombeni ndi sing jenenge Setyaki ndi Aku ndi mripat Muraro. mbok matamu ngono kalusen kuwi datang nganggo mripat netra mata Wah. Ayo minggato. minggat-minggat piye kowe petuk karo aku padha karo petuk dewa sing njabut nyawa nyawamu petuk aku wis muntup-muntup ning bun-bunan tumpang kepepek sebul mobal mabul Menungso apa? ayo milih kowe tekak nenek kok ngene iki ndangkake ngantem meneh ning nganti borot jasku luwung aku meguru kowe Iki wong-wong apa? Wong apa? Wah, sekti tenan. Undang Kanjeng langit kelap ler gincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu mangtangi Mbah ngono ya alah andek kuno nek ning nggon krawitan kok kemaki kowe aja sok ngina karo wong kaya aku pujangga laras ki nek renek aku dadi apa loh Dek pol-pol nek bawa pupur buntel ijo arep. Rasah kok kan cerewet. Sing dadi bukti lan nyatane, Wong semene kae iki, nek mungsuh karo Begawan Ngahono ora eneng sak kukuku ireng. Madal pusakaku tak guroni.
iki apa neh iki? Prayoli binatang sapa nibake panah canda ilang nyawamu parat. Amuk Sulamrata Jayamrata imbang mau sapa do? Iki Baladewane parat. Aja lihat. Amuk Sulamrata Trayoli binantang mungsuh-mungsuh Baladewa. Nibake gaman tanpa jawab tujune sing kena aku. Upama liyane Baladewa mesti rupa. Ayo nih menungsane. Lah iki. Kowe sing tak lirik wiwit sore mau kowe. Wong nulak udan ora mandi wae kok. Jalukamu rokok jarum kowe. Alah nyuwun pangapunten ingkang aku. Kula nyuwun urip. Kula nyuwun jaluk urip piye? Baladewa metu paprangan gondol nyawa. Candak Baladewa sapeti perbalan pedhot bodhongu bongko kowe. Mati kan? Parat Baladewa kok carak. Ayo sing ora trimo iki wonge. Wah, lah mumpun rek. Tangi Mbah. Mendel meneng. Kok mboten purun mendel? Aku diceloke Kesi. Lah. Tuwek ngono kok jalukane Kesi. Pon niku dandak ki sik. Wes. Tek mboten putung. Mripat nguraro penjalin iki. Penjalin nang putung. Wah, wis dipriyogeni. Alayang. Teh, lho. Genderan Candra geni kukuten bali mundur yuda nekuk penjalin teh.